ngopi sore. Urip ya aneh mbak ya. Aneh piye? Kopi pahit tadi goleki. Urip pahit tadi sendiri. Bedane kopi karo urip iku nek kopi pahit bisa ditambahi gula. Tapi nek urip kudu ditambahi sabar. Awit jan iki ya wis nambah sabar. Tapi hasilnya ya pahit kan. Lah wong sabarmu lho, gur nggo nunggu, ora nggo bergerak lho. Pantes. Aku sabar nunggu FYP kok. FYP iku bonus. Usaha iku kewajiban. Oh alah. Berarti aku kualik ya. FYP tak kejar, usahaku tak tinggal. Makane kowe iki kesel, uripmu lho ora maju-maju. Ngopi sore ngene iki enak ya. Tenang, ora enek tuntutan. Justru waktu sore ngene iki kowe iki kudu eling. Nek waktune wis arep entek. Nek saiki nganggur, besok ya kudu nyambut gawe to. Berarti nek gagal dino iki ora masalah. Ya masalahe sing gagal. Tapi belajare ora. Lah nek gagal tapi karo ngopi, Ya iku jenenge istirahat. Tapi nek bar ngopi, yo kerja meneh. nggo sesuk sing lebih serius tapi tetap waras. Setuju aku nek ngono. Alon rapopo, sing penting nyambut gawe. Dong Oke. ora?